Bismillahirrahmanirrahim. Palidzalika mangkaiku tetep kadue mengkono muzir teh ka tukang teh tu kablah ditu muasiron kadinya muasir. Mahala aedon iku panggonan maning lianau karena satu kalakuan yasiru iku dadi nai dining dalam maraiki laiki palidalika Maulana sopo Gusti kita jala wa aja mubtakiron iku kang butuh pijadi badil apaling dalam nganakeun satengah pirang-pirang perkara ila wasitatin maring lantaran wadalikalan mengkono palidalika adinya batilun iku kang batal lima arabta karena barang arabta kang wurusiro min wujubi istighnaihi saking wajib sugih Allah jalla wa aja an kulli maswa saking saban-saban perkara saliyane Allah. Faqad bana mangka teman-teman pertela laka kadue sira tadomunun apa neja tadomanu apa nejanya tadomanu tadomanu qauli la ilaha illallah apa ngumpulakeun ucapan apa la ilaha illallah al-aqsami kadue lain kadue al-aqsami salisati ing pirang-pirang duman kang kapingdo alati yajibu kang wajib alal mukallaf ing atase saban-saban mong mukallaf marifatu pangawruhakeun salasah pihaki maula ing dalam make Gusti kita jalla wa aja wa yalan utawi salah sama iku barang yajibu kang wajib ma pihaki ing dalam make Allah pihaki ta ing dalam make Allah taala wa ma yastahiluan barang kang mustahil wa ma yajujulan barang kang menang ya mawa makaunu dalan ana utawi ucapan kita ing lapan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam payadkhulu mangka manjing ping dalem lapan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliman wa paiman bisa dalam biaya kalawan sakakalina pirang-pirang nabi. Ayat halaman 48. Wal malaikatu lan pirang-pirang malaikat wal kutubu lan pirang-pirang wal malaikat kedap-kedap wal malaikat lan pirang-pirang malaikat wal kutub lan pirang-pirang kutub as-samawiyati kang bangsa langit. Asallah kita bisa mau gupron si geblag wal yaumil akhir lan dina kang akhir wallahu a'lam bissawab.